urip. Liane yo mulya. Kan gubuk sih ah. Sale sik. Urip kok pancen ngene. Liane yo duwe bojo. Gusti. Bareng ana bojo. Kula nyuwun papat mawon Gusti. Apa rasa akeh-akeh. Sak koyo liyane siji. Papat cukup. Awane geri. Oh, terus sik Gusti. Menangno pikir sik. Duwe bojo ora kerja. Senengane woyah-wayah ae. Apa masak yo bingung. Mas? Woi, Kowe ndi? coba. Beras entek lho, Mas. Bumbu ora duwe. Omone wedhak karo gini coblos ora duwe entek digo entek. Delok iki delok. Mulai ku ngomong apa lagi, ndremi melae. Sing tenang, sabar. Urip ku penuh cobaan. Aku iso meneng Mas nek make jatah blonjo. Alah, ki mau nesan-nesan njaluk jatah blonjo, Dik. Tenang iki lho. Taweki jatah blonjo. Ning cukup nang nggo sesasi yo. Duit 10.000 entuk apa? Ra member blas. Nggo nyukupi sesasi ki ra cukup. Tukokno uyah ae, Dik. Cukup sesasi kuwi. Iya bojomu pakani uyah ae ben gaber-gaber. Tenang. Urip iku ana pahite, ya ana gaber-gabere barang ben ketok piye ngono. Wes. Duit Mas 10.000. Wes ra entuk jatah sunah iki ra. Tiwas tondak tanduk malah ra diragati. Duwe bojo marponah ya, marang ngelu bendino lho. Njaluk dhuwit blonjo 10.000 ae ra cukup. Njaluke piro duit kuwi ngomong 10.000. Nah, diwasi ndasku lho bendino. Gringgingen. Wataku ndredeg ra. Wes urip. Cum. Piye Mas? Rene go. Lapo? Aku gak nang kopi ada Jum. Iya tak beke. Di kopi nih, cepetan. Yo kopine? Yo, ke kono. Yo. Di Jum kopinya Jum. Iku nang dhuwur meja. Lur meja Jum. Yo. Ora ono kopine. Ning jero gelas. Tenan. Kopi. Alamat Jum. Ajur. Tragis. Iki mau dilak Jum. Potong ngene ora ono isine kok. Butuh kondi mau, butuh kondi. Kopi jatah blonjo ora mbok kei. Jatah apa lah Jum. Yo jatah duit mau lho, akona bojo tuwa. Jaluk duit, jatah duit iki ganti kowe Jum. Jaluk jatah duit. Tapi kewajibane kok lanang kuwi nafkahi bojone. Iki mau njaluk nafkah. Iki lho Jum, tak weki. Gue tukupno wis setahun pokoke. Dalas 10.000 ki gopok. Ora jatah-jatahan wis. Tali kotaku ae lho. Dot ora mbok tukokno. Ora wis pokoke ora urus. 10.000 cukup setahun. Ku tuku apa? Tukokno tanggalan. Ojo pocong. Duh. Mas no. Oh, apa Dik? Piye? Piye? Wah, ra ono. Tukokno gincu. Pernah abang. Aku sing kuwi. Tak tukokno saiki. Tuh, sik tani. Abang ngambil kuning. Apa iki? Wis ngambil duit. Tukokno genjo. Ya kuner iki. Cocok iki. Jati.
Ki abang, ki kuning. Cocok dah. Yo, Dik. Wes untuk pesananmu. Ki warna abang, ki warna kuning. Lah kok godhong jati ambi kuner, Mas. Monggo apa? Yo engko genconan ah, godhong jati iki ya. Mbok geceknya. Iki warnane abang. Lah sing iki kuning. Iki warnane kuning. Tak pengen ayu, pengen wedaan. Yo nyelapno gepung beras. Dedekno. Apa yo? Ukuran, wadah adem. Pengen ale semireng. Tutup kompreng, apa sih tompreng? Mesti ireng bandel. Wes ra urus. Walah, cung. Mas, tangi Mas. Ono boleh Dik. Bidadari kok ndi yo. Sadar Mas, sadar. Wes ayo mlaku ae karo aku. Mbak aku nondi Dik, menjalani bahtera rumah tangga Dik. Iya Mas, aku bakal merjuangno sing gojlok. Tenang wis. Duh, bojoku mbok nembe kok tuwa, nondi ki apa iki? Bocah-bocah ngipi aku. Mosok Ngipi. Lho, bojomu Mas. Ya wes aku sing lunga wae. alamak.